ajeng kangge karo pemelanget kencang kancing ora kepakang pratolo lindu ping pitu sahari oma ping jalani di kumaludup kontur ketuk olah ing para jalma pati pati amben tusi sirna ingkang panta waya he para prajurit prajurit isine tungo tatulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek saban hari mo
sem soyo talu arara Tono, aneh gini kari ngapun itu.